Bathara Kresna sing ireng jlitengi kok sing para sambati. Wong Kresna aku dak wege karo Kresna. Bambang Kresna Kuncoro ora luput lodak burung mati Gatut Kaca dina iki. Sliramu wani apa tandak karo aku? Wis aku rumangsa kalah, aku rumangsa tangluk. Bambang Kresna Kuncoro, pira kesalahku njaluk sepura. Mula nek kaya mangkono tangi ya Gatut Kaca. Kautus tangi, Gatut Kaca tangi saknalika sumedya lolos saking padane Bambang Kresna Kuncoro. Lo nek kaya mangkun, lo iso tangi bakwe semua bodak cukup hati. Oh, Gatut Kaca ndak utus tangi-tangi. Lo semua nomor lolos, saya suka padan yang Kresna Kuncoro. Ayo. Iki mundring Gatut Kaca kari Pandhawa sapa? Kang belane Ratu Ngastiraja maju kan siji maju bareng rampok. Wah, wow, tak daden situk karo negara Ngastina, negara Kamarga dene. Marang wujud ora luput Bambang Kresna Kuncoro kok ngegilani temen. Ana wong Drigantoro ora luput dipandeng ngono ae rutuh wisan Gatut Kaca. Lho basa lutak ing kilutak Ludira dikontangi aku mora enteng sak nalika tangi. Saking dak kuwati isinku nyingkrih aku lolos. Wong bocah urung sepira umure lho kok mandi temen sabdane. Wong kene kaya ngono ya ora kena duwe ambek dinumehi. Wis masa bodho-bodho wong. Dinten menika ingkang putra Gatut Kaca mboten cekap kula badhe wangsul ten pringgo dani kemawon. Anoman kekasih sang Bima Sutan.
ngerangsang ojurang parang curang parang gandrong gandrong netik marang wujuting dino iki gadut koco tarani mati yo danuk layon monggore pora karuan papan pernai iki tetandingan musuh Bambang Kresna Kuncoro. Bambang Kresna Kuncoro sapa kang maju nang prayudan ora luput aku Satrio Tunggul Pawenang kekasihku Walkudara Brontosena ya aku panggedhine Pandhawa Sena yum enggal maju nek pantene sliramu mbelani Prabu Duryudana tatugel gulumu pisan sumbar mojo kaya wong bisa mbengkake bumi sapitu atas gedhimu ndak pati sepiro pawamu kemripik maya lontar kene otak candak tak entep haki nanggu beteng ngamar topat caramen mustahamu Kresna Kuncoro ya pancen gegilan layak Gatut Kaca ilang gak karuan lari nih jelidang kakakku gak cukup dengaku
kayungan tayat nyokaton. Siram pinutungan sang yang wesen no manis tinayungan dayanya sang Surya Kuntum ngupaya kuno minto saroyo tapi mulangnya dewa ora luput kadange pun Kakang Dimas Walkudara. Lidang kakak ora sisip kang dadi atur aku. Kaya apa dinggen para tetandingan musuh Bambang Kresna Kuncoro? Is. Bisa niki aku tetandingan marang Bambang Kresna Kuncoro. Ora sepiro gedine nek tak jejek ora obah tak jotos ora diroso. Basa Walkudara Brontosero dicandhak ketiban tangane nganti kaya semaput jliteng aku. Ati dadi sliramu ora cukup. Rumangsa ora kecongah jliteng aku. Iya Yi Mas Walkudara. Lho sliramu nek dina iki arep mlayu sliramu kudu iso gagas. Negara Ngamarta kaya wis komplang, di ora ana kang dijago pun Kakang kajaba jeneng sira. Nek nganti sliramu iki mlayu sapa maneh lho Adi kang tak golo-golo. Wong perang kena kalah udah oleh melayu seliramu. Iku pancen kurang niatmu. Kurang niat wu tak kuampleng kurang niat seliramu. Kono perang ur kurang niat. Seliramu tetandingan ora para jaga sak durungi. Mongko ora luput Yai Mas Walkudara Brontosena. Nek seliramu nganti ditempiring Bambang Kresna Kuncoro. Sepisan melayu kok dak isin. Mongko Adi Brontosena ora luput putraning Begawan Kapiworo kang wis dipundhut putra Mas Paribasani. Bebetmu ya Bang Bentoleng Aji warnaning petang pekoro. Suwalmu bareng sepak ka suwaling Begawan Kapiworo jelas ombo pencolotane banter playune. Gelungmu mangki koro. Sliramu eling rikala negara Dwarawati Purwa kang mengku Prabu Menari Singa. Iko nak duduk Menari Singa Prabu Wanara Singa. Wanara Bedhes Singa Macan sing dadi ratu iki Macan ing Riwanda. Macan ing Bedhes Anoman Prabancana di. Mos sliramu iki lele anake macan yo mbok dadi-dadi gogor lho Sena. Kok ora isin nek sliramu iki mlayu. Suramu pintramu ngundhomono ngocik-ngocik lho. Aku dak ngundhomono sing dadi buktine. Adi Brontosena apa ya kurang isi. Apa ya kurang kaweruh. Ngentasi Bambang Kresna Kuncoro sepira kok dak eling lelembut dalem wana Samarta. Kaya gendruwo Bali Raja manjing nang bahumu kanan. Gendruwo Panca Perliman manjing nang bahumu keri. Blabag Pengantolan manjing nang ora luput dengkule Adi Brontosena ketepeng reges keluntung walu janget kinelo. Iku kang wis manunggal marang Adi Walkudara. Lho, anane sliramu kalah iki sebabe dak para jawab Sena. Mula lah lembut melok sliramu perlu ning ngarep ditulung karo sliramu. Saking sliramu dak meroi, mula jawaben. Bali kok karya tak balenani nek kaya mangkono. Thank you.
kurang pengajaran panempe Bambang Kresna Kuncoro pancene yong gegilan wong nempeling ping pindu kena nempeling kok ngenggonai seliramu nganti kaya seminggap ditempiling sepisan kaya dak kuat diocek-ocek jeliteng kakakku nganti kemutan barang sing dak-ndak nganti sambat gendruwo Bali Raja gendruwo Ponco Perliaman kabel lembut kang manunggal marang aku podo tak sambat luang pancen wis kalah kok dikon balik deng seliramu wis aku rumongso kalah jeliteng aku Mas Walkudoro jelidang kakak ora sisip kang dadi atur maku menang apa kalah olehmu tetandingan adif wong wis dikandani kualah ngono islam ora percaya dulun ta ditempui wiling nggonae oleh nempiling ping pindu ngene-ngene iki nak sliramu adeng adim yuk sliramu aja maido pun kakang kang leno iki sliramu kang keliru iki sliramu. Basa wong nyambat sekabeng lelembut kang manunggal marang sliramu kena ya dilungguhake. Kang manjing ana bau kiwa sapa? Kang manjing ana bau tengen sapa? Semono kang manjing ana ngene, suku kanan sapa kang suku kiri sapa? Dadi nak dilungguhake adi. Lah wong sliramu iki ora syukur para sambat ae keliru seno. Lah mulo sakniki bener nggone lelembut kang manunggal marang sliramu bali omane adi bali omane tak kuamplong bali o sliramu wong kuandan wis kualah kon bali jliteng adi nek sliramu ora gelem tetandingan marang Bambang Kresna Kuncoro sapa maneh lho adi kang tak jago mongko ora ana kang tak golok-golok kajaba sliramu Sena. Sliramu apa ya ora kelingan kaya adi duwe aji bajing kiring. Amba pencolotane banter playune duwe aji Bandung Bondowongso. Rikala dirapal lho. Bumi dinci sing etan jomplang kang kula dinci kidul jomplang kalo. Apa sliramu ora kelingan rikala ana bungkusan biyen sambatmu ngaruworo. Ora gelem timur nek pancen ora di tetiake kereta Guntoko Sidiring Gajah 41. Nah. Ilange kereta Guntoko Wesi sampurnane Gajah 41 manunggal marang sliramu wis tadi. Sambato karo Gajah 41 kaya iso ngentasake Dimas Bali yo. Lideng po ancen ora kopang-opung bolak-balik bali. Aku wegel wong. Waduh, Bronto Sena kurang ajar. Ora gelem wong aja digeblakno Sena. Salah digeblakno cangkem diremet. Iku kang poro jaluk. Aku cilik tumeka gedhe sik pisan iki duwe cangkem diremet wong ya. Wabukan, Kak. Dinas Permati.
aja nuruti rangka para walku Bathara coba di maropa dene pun kakak. Janoko Koko Prabu mboten nepat dawuh panjenengan ingkang raji Koko Prabu. Lajeng wonten wigati menapa panjenengan nimbali ingkang raji Dimas? Nggih. Mula ora luput dina iki Raka Para Dimas Walkudara Brantasena ora keconggah oleh tetandingan musuh Bambang Kresna Kuncoro. Sapa maneh adik kang ndak jago iso ngentasi perkara kejaba sliramu. Mula di permadi aku kudu ngati-ati. Nggih Koko Prabu, menawi ngaten pangestu panjenengan kula suwun, kula papake kerendhakan ing Bambang Kresna Kuncoro. Adik kang ati-ati lho Dimas Permadi ora kena kangge semenang-menang. Koko Prabu kasinggihan Koko Prabu. Aja sembrani ya Dimas. Kanthi papa kelawan ira suja unum narandar be papa lawan suja unum tata unira mulai ka
Wirono Satro bagus kang maju nang prayudan sapa kekasih. Ora demen marang aku Satro ing mati gundu. Kekasihku permati ning Pandhawa Janaka. Janaka iya wangsul namane Satriya. Aku Bambang Kresna Kuncoro. Apa arep mulungake negara Ngastina? Apa abamu? Negara Ngastina ora tarewang enak lawan kepenak bab iki calon nimbulake perang Bratayuda. Besok wis tak bandani. Pacaing dodoku taing Ludira sakniki uga tak bandani pati. Mula nek manut saka keterangane Raden Janaka Japur terusake. Oleh mundodro ngarepake. Negara Ngastina, apa abamu Janaka? Aku wani njaluk negara Ngastina tak anggap cukup cakep mandhegani kridane Kurawa. Cukup aku mandhegani kridane Pandhawa. Kari oleh dina iki negara Ngastina tak jaluk dalih tak jaluk. Budi saka kersam tak sembaden priwol tak kembari ngamuk ya tak ladeni. Abaneng Bambang Kresna Kuncoro gedhe ketek katamu. Wani njaluk negara Ngastina ora manut ndak balekake bosno.
tolam lutak nira lutak lutirom atat nemot bemong kasero katunam nira koyom us datan nemot kurang pengajaran Bambang Kresna Kuncoro pancene ya nyotorakno digawe sembarangan oleh tetandingan luwe tatas Trenggina sudu ketali bondo tak pekanan metu keri tak gayu tuno panempuing kaya dalit tinampar banyu kono padhanuk permadining Pandhawa Janaka iku kang para jaluk iku sing para karpaki seliramu nutut mosaku ya tak gawe becik bongo ya tak paten Arjuna ana wigati apa ayo rebutan aku wong lanang ora kuwadonan digdaya aku ora katik ngangge geguru Arjuna kendhit limang kadang soring Rama Binegawan pilawane ribu sora iku nek padha imbang-imbangi guna tanora dak cukup seliram Pancakara musaku apa abamu jopor engko nek aku kasoran panempuh marang seliram wis lumrahe wong menang sumbar bandane wong Kalabondo keplayu kudu ndarbeni ngati-ati tetandingan musuh Janaka ayo katokno pambudimu leno pandulu mutuna jangkam tak jotos pecah temen mustakamu
Bambang Kresna Kuncoro lo tak wasuk ora para rasa. Ayo totokno Arjuna. Wong kasekten miki mung semene digdaya mung semene lho kok wani karo Bambang Kresna Kuncoro. Lah mulo nek manut keterangan aku Prabu Sudanaga nang njaba tak patenani. Negara Ngastra tak peke. Ora kate manut pangrenam. Oh Arjuna kok diterusake padane gambar ae Arjuna iki. Adi, adi. Lho nak ketiwasan nek kaya mangkene Dimas Permadi. Kadangipun Kakang Permadi ning Pandhawa Janaka kok malah dadi gambar kaya iki. Aduh, ya dikoyo pun tak golek nandi Arjuna, Arjuna. Ayo Kresna. Tangisono kadangmu iki. Wong wis gak dadi gambar kate kaya apa maneh. Loh, biyen mulo sliramu nak wis tak emotake, adi wis tak elingake Dimas Permadi. Kudu ngati-ati tetandingan karo Bambang Kresna Kuncoro ora kena kangge sembarangan. Lho wong wis kalah lho kok sik para sesekae Dimas Permadi gak ngerti apa sing awake. Kena sabdaning Bambang Kresna Kuncoro kadang ku nganti wujud gambar kaya iki Dimas Permadi. Nah iya kebrae nek kaya mangkene. Lho iki ora kedenangan Niwara Sembadra nganti konangan Sembadra mendah oleh maido aku. Dimas Permadi kadangku kaipe. Mbok aja sliramu luwung pun kakang lho adik kang lakoni kaya iki Arjuna, Arjuna. Lho karuan mati adik nilang ninggal ayon wong sliramu dadi gambar Dimas Permadi belain temen nek kaya mungkin. Bambang Kresna Kuncoro patenono ae kadangku Permadi aja para gawe tontonan kang kaya iki. Lho malah didadekno gambar kang kaya iki Dimas Permadi. Tak goleki nandi lho di kok sepisan iki ana lelakon kaya iki. Lho kaya apa nek mulyake kadangku Permadi kaya iki. Mendah dukaning Kyai Mas Sinuwun Kuntadewa mendah dukaning Kanjeng Bibi Dewi Kunti. Mongko ora ana ditresnani kajaba Dimas Permadi nganti wujud gambar ngene iki nak ya keblaen temen. Kresna tansah mular manik maca drasa mespada gambar ingkang rayi. Pandhawa Janaka dina iki wujud gambar kang kaya iki.
Iki kedenangono Niworo Sembodro aku dipa itu kedenangono Kanjeng Bibi ora wulung aku kang didukani. Timbang dilukani marang Kanjeng Bibi. Wujud mager-mager kok tugu mama semenisan kresna. Sanjungan damatnya nirorotoman keserimpet alam nyoba jangan kapan tosno abang abang tambang kresno kuncoro ono peratun diboro mati kok doyo temen seliramu ora seliram kok moro ngamu karo Bambang kresno kuncoro. Lu menisan adi permadi nek poro pateni ning nek poro gawe gambar kangkoyo kena bandingan seliramu gawe tontonan adi permadi soko rumangsamu kresno duduk dalang panji kisowo kresno nak wenang sing nyekel anoko lu kok poro dadekake gambar tegas seliramu gawe sepele karo Bathara kresno oleh mundonging padane wong tuwa ae kresno seliramu. Waduh Gusti, Gusti lepating Bathara Kresna. Lepating Bathara Kresna nyuwun sepunten Gusti. Bathara Kresna Gusti mboten lepat dawuh panjenengan kula Bathara Kresna bejo kumayangan temen kula panjenengan nanggi ngaten Gusti Bambang Kresna Kuncoro Pendoro kula kula nyuwun sepunten Gusti kula nyuwun sepunten oh seliramu njaluk sepuro aku ya iku pangapura aku marang seliramu. Kula nyuwun mulya Gusti ora iso aku nek mulyake nek nambah iso. Wah, nak keblaen temen nek kaya mangkini. Oh Gusti lepating kang abdi nyuwun sepunten Gusti. Gusti kula nyuwun mulya mawon. Ora iso Kresna aku mulyake nambah aku iso. Lah menawi ngaten panjenengan pejai iki mawon Kresna. Aku mateni seliram duduk kewajib aku neng gawe patimu.
jalaran sing gawe urip sliramu dudu aku, Kresna. Kacrita nalika ing mangki Bathara Kresna engkang sampun maujud kaki-kaki selirani mular manik moco droso kadep mewah Bambang Kresna Kuncoro. Tan pusana nyo nira kalim dikakasa jroning kang satem mung sak demo jembar nyo jagat Bathara Kresna Gusti mboten lepat dawuh panjenengan kula dipanjenengan Bathara Kresna Gusti kula nyuwun mulya. Aku kan mulyake ora iso nek muwu iso Kresna aku. Wah nanggih keblaen Gusti, Gusti nados pundi jiwa kula malingaten. Sakniki sliramu bisa mulya Kresna, nanging nek sliramu manut wong kaya aku. Nggih, dos pundi kemawon kula manut kali Gusti kula Bambang Kresna Kuncoro. Ndi gambaring Janaka mangkon ndi? Menika wujuding gambaring kadang kula Janaka. Sak niki mangkini pekara gambar iki gambaring Janaka lho sak niki ana negara anyar lan nek pundi Gusti mestine negara anyar ki yo butuhake gambar negarine menika negari pundi iki ana negara anyar kang diarani negara Swarga Bandhang negari Swarga Bandhang la ingkang mengkoni kang mengkoni ora luput kekasih Prabu Giri Jagat iki. Ora luput. Gambaring Janaka iki dolen nang negara anyar iki. Menawa sliramu besuk gambar iku payu menawa wae bisa mulya Kresna. Lah wong gambar ngaten menapa pajeng Gusti wis tak dolen nang kraton Swarga Bandhang. Mesthi payu. Nggih menawi ngaten pangestu panjenengan kula suwun. Adi Permati di lelakon marang pun kakang kaya iki. Maujud kaki-kaki kangko ya iku malah seliran tak utus dodol gambar gelem mula tindak ing Kresna nang kraton Swarga Bandhang darewang-rewangi meminta Kresna muga-muga ndang payu gambarmu ing Kresna.
dadi kadangipun Kakang Janoko. Wah, seliramu kaujut gambar kaya iki dipun Kakang lalakoning kaya ngini. Lho sapa kesing toka sapa kang mentolo ya adi, adi bejaning jiwa marang pun Kakang. Lah iki kono lalakon kang kaya iki lho Dimas Permadi, adi. Ora luput dina iki wong kaya aku diutus dodol gambar nang negoro swarga bandang. Walah nek ku ngedol wong nang ratu kaya apa jare. Lah semono ora luput rupaku kang kaya iki. Keblaen temen Dimas Permadi. Nadyan pun Kakang kaya ngene mesti nek selirami wujud Permadi iso tetulung marang pun Kakang. Salah selirami wis dadi gambar lupun Kakang kelakon kaya mangkin. Mula kaya apa dina iki oleh ku nglakoni mlebu nang keraton swarga bandang. Lah apa ya mbutuhake Prabu Giri Jagat. Nirama arate waja yum imutopi mungkasirum us gato una boyam kacrito nalika ing mangkim kaki-kaki ingkang ngregem gambar sedianing badhe tindak dateng keraton swarga bandang ngoyombara sak marga-marga mular manik mojo droso enggaling lampan seperapat jam kaki kang rekem gambar kengancik karaton swarga bandang. Kaki kacerita nalika ing mangking keraton swarga bandang mila Prabu Giri Jagat kagubel miwa ingkang rayi dresa wulan kasepo miwa para kadang santur mantri wanduwa prayitnani
wong sabalang rikolo tinimbalan mula ingkang Gusti rebut dingin salang tunjang keladuk duganing kurang tatani para ayit naning poro wadio bolo pabrek nyokolo kasih komna kula-kula karaton nero karato dinular nora bintom katon lagi tumurun kuram pian katon nero sang nerbintom tumurun darah Pandowo pos katon nero ten kelarem tumurun darah nero Pandowo samyom nero ten kelar katrito naliko ing mangki Prabu Giri Jagat nimbali poro kadang santono pancene wong sabrang sabrang araning keladuk duganing kurang tatani rebut dingin salang tunjang sak margo-margo katliti lamparo kaya dandang angrebut pencoan